mulai kok sholat id. Loh, Mbak Retno, Mbak Susi tekan kene. Yo ngalah. Kok ngendi? Aku agak balik aku nang masjid kono. Minal aizin wal faizin. Ayo Mbak mlebu Mbak. Ngalah Mbak Susi bareng. Go nang mlebet. Lah Gusti Allah, berantakan nih Mbak. Yang ngapunten nggih. Warung sempat resik-resik. Arep mudik engko. Ning Solo no, ha nggih. Pripun? Pripun Mbak Susi? Oh nggih. Oh, aku urung nyepake napa-napa Hakik bar mulih entasan. Arep ndi Mbak Susi? Solo 3. Oh alah ngene garwane nggih. Oh nggih pun. Minal aizin wal faizin. Mas batin nggih. Nah, nggih sami-sami. Wis kesusu iki pisan. Selak goran tok. Oh nggih pun. Parke ora tak mboten tak suguhi. Oh nggih. Nggih. Nggih pun. Matur nuwun. Ngatos-atos. Lho Mbak Retno kok bali ngopo? Walah tekon jilbabku sing tak nggone smot. Heeh, tukune ning Oli Hijab, 2 layer sing ngarepe, mburine ya 2 layer. Oh, alah tak pikir ngopo. Oh, nggih. Nismot sing itam. Nggih. Enak bane seruti. Nggih pun, nggih. Ngatos-atos ora bolo-bolo nek krana nek apa, alah jan.